saka njaba Taman Sari. Kados pundi Kang Mas Karep? Seliramu kaijenan babar pisan ora ana perangane abdi. Kaporo lagi wae rasan kelawan sapa Diaji? Kang Mas Karep, estunipun kula menika rasem dhateng panjenengan jalaran menapa sampun sawetawis dangu pendam menika tindak rayae kewajiban rumaos kapang sanget saklembeting manah kula Kang Mas Karep. Aku rama itu mergo apa Diaji? Seliramu lan aku lagi wae karesmekake ati loro nyawiji dadi siji. Yen pinuju aku cedhak lawan seliramu banjur pun kakang kelingan nalika lelakon tingkir suwita katampa tinangka dadi abdi ana ing Kasultanan Bintoro Demak. Kaporo aku mangerteni cahya kang sumunar sing bisa mblerengi telenging netraku. Bareng tak cedhaki wanita kang endah ing suni setya. Ora ana liya mung sliramu, malah Kaporo Diajeng. Iki kados Bombong sakjroning atiku. Sakwise sliramu lan aku karesmekake. iki kados ngaten boten benten kang kula rasa. Rikala semanten sepisaran kula kepake kalian panjenengan. Kula ugi sampun atur tresna saklebeting manah. Sak menika sampun kalempan kula dados garwa panjenengan Kang Mas. Rumangsa bombong saklebeting manah kula Kang Mas. Aku wis bisa ngrasake Diajeng Ratu Kambang. Gedhe rasa tresnamu kelawan pun kakang. Prasasat ora bisa adoh. Saben dinane mung cedhak lan cedhak. Ora bisa ginggang sak rambut. Kaya-kaya kinebyur pulut rinenggang gula.